Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang mubeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun nggih menika Asutarno kanthi ira-irahan Dalang Rajapati. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Wong lamun wis duwe bibit ora seneng najan tumindake apik ora gawe kapitunane wong liya, meksa dipaido ora dipercaya. Contone Warti bakul kang urung dipek bojo juragan Bandi. Warti ora gelem mawas diri, kepara ngarani tumindake juragan Bandi ngaturake rasa syukur marang Gusti kang Maha Kuwasa kanthi ngundang keluargane andhane diomongake menawa Bandi duwe pamrih ngincer patine salah sijining andhane kang nekani syukuran ing omahe. Delengen bae sapa mengko kang dadi korban buta ijone Bandi. Omongane Warti ngumbar swara ing pasar gedhe nalika ngerti Bandi arep syukuran. Wis tawar rasa ngumbar swara gawe duraka. Yen nganti juragan Bandi ngerti kowe bisa diperkarakake nyang polisi. Kuwi pitena sing durung genah. Omongane menik ngendhakake. Lho, sing ngomong duwe buta ijo lak sampean to. Kok saiki malah nyalahke aku? Wangsulane Warti ngeyel. Bener ning aku ora ngomong yen Bandi negake andhane kanggo tumbal. Wangsulane menik nyelaki. Ben wae bakul-bakul pasar gedhe kene ben ngerti kelakuane juragan Bandi. Omongane juragan buah menik karo bakul Warti kandhek merga sing dirasani kledang-kledang katon munggah tumuju kiose ing lantai loro pasar gedhe Solo. Juragan Bandi umure pancen ora enom maneh, wis ngancik setengah abad nanging isih katon gagah merga ketunggon bondo donya. Bondo semono akeh mau merga asiling anggone nyambut gawe kanthi temen-temen pirang-pirang taun direwangi niba tangi, ora merga nganggo cara-cara kang ora prayoga nerak angger-angger agama kaya kang digosipake Kusna juragan saingane kang kalah kompetisi bakulan. Po sampeyan ra ngerti menawa Bandi dukune saka Wonogiri? Ora mung kuwi lek Kusna, ujari yu menik juragane uga duwe buta ijo. Walah, po iya? Bener, sumpah. Buktine bojone pendak meteng mesti kluron lan bayine ora ketulungan. Omonge Warti bakul pasar gedhe kang ora seneng karo juragan Bandi merga urung dipek bojo najan srawunge wis sauntara. Kamangka sejatine lara lapane Bandi wis dilakoni wiwit isih Joko nalika ninggalake desa klairane Solo. Nalika semono kutha pilihane kanggo ngedu nasib golek pangupa jiwa kang rumangsane luwih gampang tinimbang desane. Alesane merga ing desane panguripan rekoso angel golek penggawean, luwih-luwih lamun ketika ngerak peceklik kanthi semangat makantar-kantar lan gembolan duit pepayon anggone nglempit sawah sailat tinggalane wong tuane. Bandi wong lolo ora duwe wong tuwa miwiti napaki panguripan anyar ing Solo. Merga ora duwe kabisan apa-apa kejaba tetanen, usanane pilihane ora ana liya kejaba nembung Mandorwarja sing dipercaya Den Brata pemborong lamun nggarap bangunan merga menang tender. Dideleng pawakane Bandi kang
Gathot rasa sarta KTP lan layang boro saka desa durung kedaluwarsa panembunge disedojoni. Mula wiwit dina iku Bandi dadi andhane Den Brata nyambut gawe minangka kuli bangunan Laden Tukang. Ngancik 7 sasi anggone nyambut gawe, sawijining dina wayah esuk umun-umun dheweke kaget ana sing goleki. Kamangka nembe bae mlebu kamare nyelehake awak merga suwengi muput mentas nuntasake anggone sesirik genep 40 wengi ing papan kang dianggep wingit. "Sinten nggih?" pitakone karo buka lawang kamar kontrakane. "Ngapunten, kula Sardi, rewange Den Sastra, Juragan Pasar Gedhe. Kersane sampeyan ditimbali Den Sastra esuk niki. Diken napa?" "Wah, ngapunten, kula mboten ngerti." "Nggih, sekedap." Rampung resik awak, Bandi kita-kita tumuju omahe Den Sastra kang adohe udakara 200 meteran. Sawise ketemu lan omong-omong sauntara, kabeh pitakonan bisa diwangsuli kanthi gamblang. Nalika ditawani nyambut gawe dadi andhane ana kios buah, rindhe asu dikitik ditampa tanpa dipikir dawa. "Nggih, Den, kula sagah. Wong sakniki kula nggih muli, mung bedane sakniki cekelane watu, pasir, semen, kali wesi. Mengke ganti barang empuk jeruk." "Ya, yen kowe saguh urusan karo penggaweanmu ing proyek dirampungi nganti beres dhisik, aja ninggal masalah. Pamit sing genah." "Inggih, Den, kula estuaken." Diwiwiti dadi kuli nganti nanjak dipercaya nyekel administrasi, Bandi nyambut gawene tumemen. Bojone bakul buah Boyolali dinikahi sawise panguripane lumayan mapan. Bebodro buka kios cilik-cilikan dodol buah eceran pinggir dalan. Bojone kang setiti taberi ngati-ati njalari usahane sangsaya dadi. 10 tahun nyambut gawe ora ana cacate, dheweke dipilih ganteni carike Den Sastra kang njaluk mundur merga wis tuwa lan lara-laranen. Sauntara iku kios kang ditunggu bojone tambah gedhe ngrembaka-amba. Kosok baline kahanane Den Sastra wis sauntara ketaman lara nganti mbadal saking tombo wusana kapundhut Gusti. Den nganten Sastra ora saguh nerusake, sedeng anake wadon loro ngetutake bojone ana Jakarta buka usaha properti sing luwih disenengi tinimbang buka dasar ana Pasar Gedhe Solo. Merga ora ana kang nerusake usahane bapake, dening Den nganten Sastra kiose didol dituku Bandi kanthi rega miring. Wiwit iku panguripane Bandi mumbul dhuwur kadidene disebul. Emane nalika uripe wis mapan, bojone ndisiki sowan ing ngarsaning pangeran. Juragan buah Pasar Gedhe Solo pancen ora mung siji, nanging Bandi klebu juragan Manjila kang kondang sosiale kerep tetulung marang rowang kang butuhake. Kuciwane durung duwe turun, kamangka Bandi klebu juragan sukses. Omahe luwih saka siji, kabeh ana kutha, durung bondo liyane kang wujud lemah, logam mulia lan duit simpenan rapet ing bank. Lengganane petani jeruk saka Bali, Jawa Timur lan liya-liyane yen kirim dagangan tontonan, ora nganti dinan wis entek dikulak bakul-bakul langganane kang sumebar ing kutha-kutha. Merga kahanan iku dheweke ngrantes banget kanggo apa lan sapa bondo semono akeh lamun dheweke wis tekan titi mangsa kapundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Luwih-luwih mangerteni ponak-ponakane kang nyedhaki duwe pamrih dhewe-dhewe. Mula banjur duwe krentek pengin omah-omah meneh.
pilihane tumiba Surti rondo kembang bakul buah bekonang kang ditinggal mati sing lanang. Pikirin kanthi wening atimu Ti, aku ora meksa, kowe ngerti dhewe aku durung duwe turun, sedeng karo jenate Darno, siramu uga durung diparingi momongan, kamangka isi enom. Mula yen ora kabotan aku nedya nglestarekake sesambungan sing wis apik iki kanthi ngepek siramu dadi sisianku ngisi dina-dina kang kebak berkah iki. Nyuwun sewu, nyuwun pangapunten Den, kula nolak nggih mboten nampi nggih dereng. Wose kula nyuwun inah badhe rembagan kalian sederek-sederek kula rumiyin. Wangsulane Surti. Sorene wis kari secuwil, wengine wis ungup-ungup, langite sumilak padang, lintange kang sumebar mbaka sithik ngatonake sunare, angine midit nggawa gondo arum kembang sedep malem kang abyor ngrenggani petetan petamanane juragan Bandi kadidene atine kang kebak pangarep-arep. Bengi iku juragan Bandi syukuran merga panglamare ngepek Surti ditampa. Mula ngluwari ujub slametan ngumpulake keluargane, andahane karyawan kios buah Rahayu nganggo hiburan orjen tunggal. Ora kurang saka wong 100 wiwit kuli, tenaga penyeleksi nganti administrasi kabeh guyub nekani. Kejaba kembul bebarengan mangan prasmanan, baline anak-anake isih digawani bingkisan kang isine maneka panganan. Dene wong tuane nggawa bali berkat kang wis didongani dening Haji Dulmanan mubalik kondang. Esuk iku 3 dina sawise syukurane juragan Bandi, pasar gede geger merga anane lelayu menawa Jalidin kuline juragan buah Bandi tinggal donya dadakan. Manut keterangane dokter merga serangan jantung, nanging ing tengah-tengahing bakul pasar gede Solo sumebar kabar kang ora ngenakake lan mojokake juragan Bandi. Isu gedhok tular kang dadi rasan mojahake Jalidin dipangan buta ijone juragan Bandi. Sadurunge nekani pesta ing omahe juragane, Jalidin waras wiris ora lara apa-apa. Lah kok 3 dina sawise nekani rupian-rupian nggone juragane, Jalidin mati. Kabeh kanca-kancane kuli pasar gede ngebahi omahe Jalidin asung bela sungkawa marang bojone kang sedelo-sedelo semaput. Ora kuwowo nahan metune waspa. Anake wadon loro kang isih cilik-cilik durung ngerti menawa bapake ninggalake kanggo selawase. Wis oleh sisik melik sebab kematiane po durung? Pitakone Lasa kanca kang nembe teka. Durung. Ning bakul pasar gede duweni panduga ora ado karo isu kang sumebar magepokan bab buta ijone juragan Bandi. Wangsulane Ramli klesak-klesik alon. Ah, aku kok ora ngandel. Mosok juragan Bandi wonge apik, sosial, cedhak karo andane, tegel gawe pepati nyilakani anak. Priye, kebukten tenan to omonganku? Warti bakul buah kang dendam marang juragan Bandi miwiti buka gosip ing ngarep kiose juragan buah menik sawise mulai layat. Iya, ning kowe rasa ngewer-ewer ngumbar swara ngolo Bandi. Omongane juragan menik elek-elek nyaruwe Warti. Biyen ae nyatane ngono. Hus, Ti, cangkemmu kuwi lho. Aja waton muni. Yen Bandi ora trima, kowe bisa dilaporake polisi lho. Kena pasal pencemaran nama baik. Ngerti ra? Bener Bandi saingan bisnis ning aku ora golek perkara. Najan kowe dendam karo Bandi, aja banget-banget nggonmu nuduh mesthekake Bandi salah. Wong buktine ya ora ana to Ti.
Durung nganti warti wangsulan, wong wadon loro kang padha-padha ewa karo juragan Bandi kaget meruhi Daromi teka karo krenggosan. Ngapa hele kok ngos-ngosan kaya dioyak setan wae? Anu apa? Pitakone meni ora sranta. Kok seta nato ambekan dhisik. Bandi digawa polisi, dijupuk ning omahe. Wong wadon loro njondel bebarengan sangka kagete. Sapandurat wong telu ora kumecap, mung pandeng-pandengan. Lek Paira Darmi ngerti sapa? Menik miterang sakwise sauntara meneng kenyut angen-angene dhewe-dhewe. Dalimin cari juragan Bandi sing buka kios buah ngarep pasar. Ujare dulure Jalidin sing nglaporne Bandi menyang polisi merga krungu suara-suara miring matine Jalidin sumbere saka pasar gede. Wah, bakal kedowo iki masalahe kuwi ti. Arti krungu ora kupingmu? Yen kowe disebut minangka sumbere suara-suara miring, kowe bakal diewer-ewer dadi seksi ana kantor polisi. Mula aja waton nyuwara, cangkemmu dijogo, aja waton mengo marang perkara sing durung nyata. Alah, ben bae sing ngomong Bandi duwe buta ijo ora aku tok. Wong pasar akeh sing padha ngerti. Wangsulane warti ngeyem-eyemi ati. Ya wis lah, ditunggu bae proses hukumnya kepriye. Yen kebukten sapa bae kudu wani tanggung jawab. Omongane menik disetujoni wong telu karo mantuk-mantuk tondo sarujuk. Letelung dina kabar menawa juragan Bandi wis mulai saka kantor polisi sumebar ana pasar gede. Tegese juragan Bandi ora kabukten minangka tersangka ing kasus matine Jalidin. Polisi nampa keterangan menawa sakwise nekani syukuran ing omahe juragane karo kanca-kancane telu yaiku Parto, Gudel lan Warto, Jalidin dolanan tanda kutip kucing ana omahe Nardi. Wayah subuh lagi padha bali menyang omahe dhewe-dhewe. Mengkono nganti telung bengi gonta-ganti kanca tanpa leren ora ana kedadian apa-apa. Lagi wengi kampung kasan durung subuh, Jalidin pamit ndisi bali alisane dodone krasa lara. Dikira masuk angin merga kesel lan kurang turu njaluk dikeriki bojone. Rampung kerian larane ora mendo, mula banjur digawa menyang rumah sakit. Diupakara dokter tetelo nyawane Jalidin ora ketulungan, kedisian ketimbalan dening Gusti sowan ing ngarsane. Jalidin tinggal donya. Visum dokter rumah sakit Dokter Muwardi Solo kang nelakake menawa patine Jalidin kena serangan jantung nyelametake juragan Bandi saka pendakwa Dalang Rajapati.